MR 18 taun arek lanang asal desa Penculuk Kecamatan Cloreng Banyuwangi iki cuma isok pasrah bongkokan pas diglandang nang ruang priksoan unit Reskrim Polsek are iki tersangka sing nglakeni perawan isor umur sing gak liya pacare dhewe Tersangka ngaku kilaf sok merawani FN 14 tahun asal kutong genteng. Sakdurunge turu korban, tersangka sempat ngejak korban mlaku-mlaku. Mari ngono tersangka ngawa korban nang omah suwong, yaiku omay cacak kandungi tersangka. Nang kono, tersangka kira iso ngelakok no aksi pejati. Tersangka ngaku nang korban, gelem tanggung jawab nek matang. Cari aib selamat Edi Kanit Reskrim Polsek Cluring teko kasus iki piye ngamane barang bukti kelambi mbarek celanae korban karo pelaku akibat kelakone iku tersangka kejem hukuman paling pol 15 tahun dipuni Dani Eka JTV